Sarimbit arsa pinaringan tirta Perwitasari niki tirta ingkang kening pinjil saking Tobes Bener Cakasa pun kakang pengen ngombe ayu mundhut nggih kumpul kakang sedang menika kan jebule yang penuju temanten ing alih wonten teh ingkang lagi atas turun teh yang pun madai gelas yang pun gelas transparan bening menika wili nambaran bening ing raos antuk kalebu temanten Sarimbit Gejabadi mangepan ugi tatap tetep tes tangguh nangil siapa tengen wong ayu matur nuwun sing sama-sama sasampun nyodar kebul yun Sabiyanto kadang kula